Angga. Monggo Mbak Kakung. Monggo katur Mas Benok Mergo Lembu saking Bancak ugi datang kantun Pak Dekamo wonten ing Sewurejo Mas Angga mania. Mas Bebek Mania Metese ya ya ya. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Pasti kepareng nyawiji para kadang Cindelara Sanarjaya. Wonten dalipun panjenengan Bapak Winarto, Ibu Anti, Surani. Terus bangun negarane ya mas ya lah kenes wicarane mumpung enam ngudi praja nyangking ember ngiwonangan lunggu cecer nggo tombo kangen kene nyuling mas iso nyawang ke iso nyanding raten yala ya mas ya kang masku rukun tresna Ranang jenjang praja penyu bening di sapa ula montang manting mbok tinggal lunga kok ya pas kene yola ya mas podang kuning ya mas masku monggo sing nyanyi podang kuning tak aturi majeng saya tidak dia usah male male bisa aman nengomba besora kerasan Mas Agus Prasetyo Mas Wahid Riyadi Mas Purwanto Bendil Sugeng midhang taken. Ugi Mas Tember. Ora krasa esok awan nganti bengi. Eman-eman yen nganti liya kang nyawang kleyang kleyang. Selamat
kok ning ngepang kegen sanyana tak rindu soko katemana sarwi ngocek dewe ing nale pensoan ing lokae tak sawang sajak ngecek kodang kuning agawe siraku kuming seret ireng tak sawang tambah manis epo bunga yen klakon nanding selirane monggo Mas Jas Tosan Jaya ku kekiwang liat Mas Kamu yen si podang andutut ati kepranan ora mandang atiku san saya dadra tak seranani senepikan bulu teng benda Kiran Mas Yanto, Mas Grandong, Mas Dipomo, Mas Mbak Esti, Mas Inu, Mas Roy, selamat menyaksikan Mas Geduk, Mas Yanto. Hai, hey, Angga, Mas Didi, PSJ, selamat menyaksikan. Masuk le. Besok awan. Kerasan keluyuran keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng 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 minder anggonku goleki ora kerasa mas kerasa esok awan nganti bengi man yen ngajenggot ya kang nyawang kliyang yang tak sawang men slok ning apa kekencangan tak rindu saka kapan sarwi ngoten dheweke ngale ben an yo kalo kae tak sawang kok sajak ngece padang kuning padang kuning agawe siraku kuning seret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga ibu bunga yang kelakon nanding selirane ora bakal atiku kekiwang lian yen si podang ngandutut ati kepranan ora mandha atiku san saya nepikat bulu ting benda.
Adik melarang sapa kae lali ya. Angga. Nah, Angga. Jauh dari Bekasi njaluk lagu Gor Liwung iki mau. Liwung, Liwung. Lebung. Heeh, njaluke. Koyo ngene lelakonku. Sampai
tulung dibablaske Trenyuh menika wabil kusuh kagem Om Bambang keluarga besar Ras. Oke. Ya iki. Mangka setiaku atiku kepengin Bambang, keluarga besar Ras, Bambang Tresno, Trenyuh, sugeng midhangetaken. Neng omah atiku tansah ngalamun. Tanunggu, amargo kusengke tunggu. Dasar ayu pasuryane. La la la.
Madiun Ngawi Barini Bablas. Taruna ada yang mau nyanyi Madiun Ngawi, ayo dua sama saya. Karang Taruna pilih kebareng, ayo kesanipun. Sapa sing biasanya nyanyi? Terima kasih.
santai mawon ya. Derno gundul gandul ya. Ini mawon monggo. Masuk. Abang ijo neng prapatan. Apa tarin? Kae ya lampu setopan. Putih-putih nengku buran. Apa tarin? Kae jenenge pocongan. Abang-abang ranganggo kotang. Apa tarin? Gundal gandul ora katokan. Alah alah. Apa tarin? Kae jenenge kentong lek nomo. Kentong. Gundal gandul warna-warna. Apa tarin? Kuwi jambu apa nangka? Masya, ana terang, ana tempat, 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 tempat. Tekok meneh. Tekok meneh. Apa le? Gondal gandul ngisor kuping. Apa tarin? Iki ngono anteng anteng. Iya anteng anteng. Gondal gandul jero celana mulek iki to apa lek sisih tangan iki kuncine gak rondo masa rupane ping kuncine kuncine gak rondo apa tarin? Ayo lampu setopan. Putih-putih neng kuburan. Apa tarin? Kae jenenge pocongan. Oh pocongan. Abang-abang gak ngaku potang. Lah iki apa tarin? Eva rambutan gak Eva toh oh Eva deng Eva deng gundul rakatan apa tarin kuwi jenenge kentongan oh kentongan gundal gandul warna-warna apa tarin kuwi jambu apa nangka. Mas Ordi ki upama roh kowe neng omah tingkat dhuwur kae mung mung katok cekakan tokne lagi ngene tindah ndae. Wis. Meneng o. Aku nek neng omah rasa mbok cerita. Nek neng omah tingkat dhuwur gur katokan cekak tok. Karo go singklet. Gondal gandul ana kuping. Apa tarin? Iki ngono anteng-anteng. Apa kuwi? Iki kuncine. Oh, rondo. Tidak mengurangi rasa hormat.
si kucing meong. Oke, okay, ayo ayo. Ayo pas amat. Joget pas amat. Nek mau bengi terus montan manting tanpa turu. Sayangi Fe.
besok kapan aku lakon melundu weni. Langsung iso delok TV bar ini. Mas Marno benok kasih kebareng bungon. Channel Ibu Nanar Jaya. Besti Macari Darjo. Mas Didi, Mami Asih. Manis dik, kowe panten manis, kowe panten manis, tambah manis, yen kowe ora lamis, yen mesem manise ngumpuli madu, kaya bisa ngerontok ke jantungku. Mesti wong manis dasare prasojo. Yo. Memang lidah mas tidak bertulang, pandai bersilat iku watak e wong lanang. Yo, cinti laras. Masuk mana
sedulur. Kembang melati aduh dek dironce ronce. Ya mati aku tresno kowe. Pasar turi mas ning Surabaya. Aku ngerti wong lanang seneng gede. Pak Sadi, Pak Ewang Lana, Pak Suhadi.
kadang-kadang karang kena Mister Mendung. Asik
Kesno aja diungkuri. Pak Kesno, oh nggih, Pak Kesno. Cilup, Bang. Katakan satu. Satu nih.